Kok ana sing ning jagungan, kok ana sing nemplek gebyok. Wis ben cacah, ben sak geleme. Lah yo mbae ku lho. Mbae ku karek loro kok ora gelem mawur kancane ngono lho. Ben sak senenge Mas, ben sak aja diloro ben. Ayo parikan Mas. Karek sithik. Numpak jaraning kutha Pati muga Pak Basirana banyak rejeki. Ana ikrak kecemplung jangan. Alah iku ya sing gelek iku sing sekarap. Ana ikrak kecemplung jangan iki. Wis penting gak parikan. Iya. Ana ikrak kecemplung jangan. Delok ketoprak ning jagungan. Ora. Asik. Sok. Genten kowe jos. Ya. Gayenge kaya ngene ta. Ya ni yo, meragayeng ngene iki. Iya, Mas. Iya. Sing ngantak subuh ya betah. Sedok saya. Yo. Truk tronton amot beras sing isih nonton muga seger waras. Mbok dongake kabeh ya. Matur nuwun sing isih nderek wungon Mas. Bejo-bejane iki Kang Mase Pramuladi ya jos. Matur nuwun, sukses selalu. Amin ya. Terusno. Iya terusno. Neng anu lho ya. Piye Mas? Aja santen peresan klopo lho. Ora santai. Ana kawat temumpang beras muga sing sunat ya seger waras. Dongakno kabeh. Sing sunat wis tak dongakno terus Pak sapa mang? Bapak Basiran. Pak Basiran yo didongakno, sing nonton yo didongake. Wis kabeh berarti Mas. Wis ora ana sing kliwatan.
Ono ah. Hah? Tukang adang ya tunggal kok. Sing masak kowe ora ana tukang adang, mati kowe. Ngono. Dongakno. Mosok tukang adang digunakno. Ikut apa jenenge? Ikut adil dalam acara ini. Ikut andil. Iya betul. Ha iya ya wis coba nek sing tukang adang mbok kon ndongakno ya tak ndongakno lah wong perkara donga ae. Ha iya. Mangan gedang ditugel-tugel. Lah ora sido dipangan. Sing tukang adang gegere pegel. Oi. Seneng Mas didongake ngono lho ya ta ora iya wong jare wong urip ae kudu donga dinonga betul perkara dijabah lan ora iki karek gumantung sing ngecat Lombok ngono ya ta ora iya sik Lombok nek dicat Gusti Allah ngono lho Mas dadi Gusti Allah tro-tro Tegalan ngecat Lombok ngono iki kocelok iki paribasane yo ngono iya kok Suminten penekan klopo cukup semanten parian kula. Wis tak bari wong ketoprak wis do mulih kok. Iya, wis tur nuwun Pak Basiran. Yes, iki wis cara bang wis lunas Mas. Lunas. Iya alhamdulillah. Kok ora penak iku piye dadi seniman? Penake lho lagi mangkat wae papan panggonan wis diwenehi dicepaki iya sugatan maem rokok diwenehi engko mulih sing disangoni alhamdulillah wis muga-muga ya Mas ya nggih wis nelake gung panuwun dumateng Pak Basiran iki lumantar penjene Pak Basiran awake dhewe kebagian rezeki wis muga-muga dadi rezeki sing barokah saka ngarsa dalem Allah taala amin ugi semono adikku lanang kang dipun tetake wis mugi-mugi adik Vino enggal waras amin iya rene apa no Vino rene ya sini piye no nggih ya njuk gending munggah iki wis mari ta urung wis ya wis apa melu joget lho lah iya maksudnya rene tak takok sik rene duduk liye wis mari jake ndelok iki piye kok mbok delok aku iki piye Dek apa Vino kelas pinten Dik kelas 6 lah Basir teko iki kancane Saiki jenenge sapa sing siji? Riko. Lah iki anu Rot. Iki cara ndagel ketoke cocok. Jenak napa? Jenak napa? Iki upama ndagel ya cak benguk karo bengek. Dek Riko karo Dek Vino. Malah potong ampundang dah. Bisa nyogrok ngene lele. Wis sehat ya. Sekolah sing pinter. Kira-kira iki bar nanggap ketoprak, bar gawe sampean nyuwun apa karo Bapak? HP rungokno Pak Basiran njaluk HP rungokno HP tok motor barang gak HP iki njaluk kok HP mbok engko apa aja njaluk HP bar sunat kok njaluk HP kalau ora iki yo gua apa ndelok beb tak kira beb go main FF kupingku bosok lah iya no Pino kuwi disunatno ditanggapno ketoprak saiki wis Joko bar sunat njaluk kok HP aja njaluk HP lah bangkoni ben apik ya kowe nek ngono krungu apa ora aja njaluk HP njaluk pacar ae cacilik kok mbok warai pacar iki nyuwun gending napa Dek Vino wah iya apik iku urung muni nyuwun apa Dik
Wis teko dhuwur bar lali ilang plas. Kowe ora mendem lek. Kok mendem lah. Napa gendinge napa eling-eling sik mang gendinge napa? Tayub itu kata. Gendinge apa? 10 guntur. Kodang kuning. Kok sing marahi sing gerang kok. Iki sing njaluk kene apa kono lho? Nggih, podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning kaya napa, Bu? Kopi jahe podang kuning. Kopi jahe podang kuning. Ya wis. Ning kene wae nggih. Melok beso ya. Nggih, kali niki Dik, Niko karo Pino nderek beso. Oke. Oh, santai. Ayo Pak Gaturi. Podang kuning. Bocah wis melu munggah iki. Ora usah sekolah ya sesuk. Ya wis. Nek iso ora sekolah 2 minggu. Cuti Pak bar gawe kesel ngono. Gak apa-apa ayo. Ayo wis sampe Mas ngene gak apa. Adek kabeh. Ya, madhep rono ben syuting. Iki di live streaming iki Bos. Sesuk kancam ben nonton. Wah, kalau Pino ndek bengi joget burung ben ro ya. Jagoanku talun iki soge. Sayang
putraku ngantuk. Ngantuk. Gusti ning dhuwur delok kok ngantuk. Lah iya. Sulapen. Nek mau gending urung bareng joget wis keselen. Saiki gending rampung malah sedhe ngene. Ya mikir apa leh no Vino. Ya nyatane sampean lho sunat ditanggapi bapak ketoprak dina sewengi lho. Ya toh, gak usah sedih bar iki tumbas ke HP lho. Ngono. Ha? Wis sunat urung kok? Kira-kira sok ben nanggap apa nak sunat? Kok gedek nanggap gedek kono piye? Nanggap wong gedek. Ya sampeyan nek sunat nanggap iki ya. Ya, ya cocok. Bapake sampeyan namine sinten? Sarwono. Sarwono. No Sarwono rungokno lho, sampeyan sunat nanggap ketoprak lho no Sarwono. Anakmu lho rungokno lho no. Tanggap ketoprak. Kelas pinten, Dik? 2. Oh, aja suwe. Walah, kelas 2 kok semene gedene. Lah iki ngebruk gurune mati. Ya ancen bocah basa kok Mas, gede dhuwur kok. Ngene iki lho Mas, contone iki semoga-moga iso dadi generasi penerus. Vino. Seneng karo budaya Jawa, Betul. budaya awake dhewe. Contone metu dagelan biasane anggere njaluk kan lagu dangdut. Iki jalukane tayuban. Gending. Berarti seneng budaya Jawa ngono. Santai. Apa neh iki ya joget neh. Lho kolem joget marai nganu gak ana woke ya ngene terus kok layangan. Kon ora pegel kowe. Gending lagi separo wis ngene. Aduh pegel. Wes pon. Pon, pon ya. Metu mburi ae le. Niki mawon lho ampun anjlok. Alah iya ta. Ayo. Lho rungokno bengi iki seneni tenan ya. Anake sapa mang? Sarwono. Sarwono. Ben sunat nang ketopake Pandi, titeni tak goleki nek ora. Iki mau menikane pamitan wis diaturi, Mas. Nggih, alhamdulillah. Iki nyenengke iki tenan lho, Mas. Awak dhewe iki kulino nyenengke wong, pahalane gede. Ngono ya. Rong karo awak dhewe diseneng wong. Ngono. Ya ta, Ra? Iya, bener. Awak dhewe tak emper-emper kok tuyul lho, Mas. Kaya tuyul Kok iso? Lah nek bengi dimiki. Kon golek dhuwit bendina nek bengi dimiki. Dimiki engko mulai bayaran dina bojone ya. Lambemu. Ini rasakno bojone awak dhewe ya. Ya apa? Lah iya. Kok mentolo kayane. Piye dipateni iki? Dipateni. Wis sampun cek sawetara. Iya. Cek sawetara sing baku menika kajatipun Pak Basiran sak keluarga. Nyatane rahayu-rahayu wis ora ana alangan setunggal punapa iki karek rampunge mugi-mugi sak bubare nanggap toprak mustika budaya pinaringan seger waras keluargane berkah barokah rezekine turah-turah rezekine insyaallah panjenenganipun Bobo Basiran dadosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iki ora depo piye wae ana pamurusan wis diaturi, ya muga-muga iso dadi penggalih kena kanggo jambi saya. Iya, Mas. Yen ana kurang luwih tenggone ngaturi pasugatan, Junjal lali nyuwun gunging samudra pangsama saiki ling karo gawean. Lho iya neruske akon lho. Ayo. Oh
Tepung gelung goleki lawan jebul kowe lagi wae netepi kewajiban apa kang didhawuhke kawan ya kalau dengan kanggone aku jo rikalaning aku tandingan lawan kowe aku kalah saka tangan nanging sakikine Wisang jiwa wis duweni piyantel kaliya mustika kang bakal kowe bakal tak tampani aji kawijan aji mustika Sang jiwa kowe pujo jebol kowe isih urip ora nganti kok jagat aku bakal rima kiri kalaning aku kalah tandingan lawan sing kok karepe piye sarene iki mau konggonku Mejapati lawan ayo ning papan kene ditentokake aku apa kowe sing bakal tukar Pak mati sotane oh Kartikosari mumpung kowe kanto kene papan kene bakal tak kawoso bojo kowe Kapten Risang Jiwo Nyai apa gani larangi marang pawalenku menapa Nyai pengen perang detoyo Risang Jiwo Nyai gani Nyai nemu gedhok ana bocah wadon turu blodor ora nganggo sandhangan tak kawasan waduh kurang waduh Iki mau itu ora perlu Risang Jiwo. Loh, Kakak muncul Kakak. Ciloko, Kakak. Ciloko. ana kowe diri sang jiwa nganti ketawang-tawang tangis opo sing kok karepake Kakak ditubit Risang Jiwo. Dhewe prawoso karo aku, Kakak. kowe kelakon diprawoso lawan Wisang Jiwa iblis kowe Wisang Jiwa Kepiye wae? Sing sak ketiku sing tuminta iki Risang Jiwo. Nomor sing ngono papan iki ora ana ya mung Risang Jiwo. Nanging iki yen to mengko ning Risang Jiwo bakal silak. Kuwi ana tetemper Kakak. Kula saka kuwi ayo saiki padha digoleki wae Kakak. Apa mung kuwi iki cukup pemenang semene wae? aku ora trimo lamun kowe kajamah dening Wisang Jiwa. Wisang Jiwa kudu mati saka tanganku. Wisang Jiwa! Kakak,
Kok sliramu iki mlebone jero Taman Kaputren ora duwe sapa sito? Sapa to tenane kuwi? Aku pujo. Pujo. Nganti aku ora duweni sapa sita lara atiku. Bojoku diprawoso kawan wisang jiwa. Ngendi? Papan patunggone wisang jiwa. Nek kowe bakal goleki marang wisang jiwa, aku ora ngerteni. Aku garwane iki Kang Mas Prabu Wasiskesungo. Oh, Jaya Wasiso. kowe garwane Jaya Wasiso. Bener. Bupati ana ing Selo Matangkep. Gini. Mati sapa sak menika Ndara Putri dipun lebetaken wonten pagunjaran kemawon. Ayo. Jane aku ya ora ngrasa. Wong di Gundara saben dina saben wengi aku ora iso budi. Nane kowe iki sapa? Aku mono putrane Adipati Silomataka. Kanjeng Rama Jaya Wasiso. Kowe putrane Jaya Wasiso. Pancen bener. Ya kok nganti temeka ning pakunjaran dur karepmu apa? Ayo karepku iki aku seneng karo sampeyan. Iki Kakang, iki ana nawala tanpa nono besok sampeyan jam 12. Muka nang papan panggonan kuwi. Ya wis kaya ngono cukup sakmene Kakang. Aku tak takon karo perkarane kok nganti kowe barang ngamuk ana ing Kabupaten Selopataka. Perkarane iki opo? Perkarane niku lho ati kula lara kalih wisang jiwa. Bojo kula niku di prawoso. Prawoso karo wisang jiwa. Nggih. Bojomu. Nggih. Ning kowe durung ketemu karo wisang jiwa. Dereng. Ya kudune kowe dibales seneng karo bojone wisang jiwa yen perlu prawoso. Lah kok layangi layang apa? Iki ya durung ngerti, durung tak waca. Nek semoco aku. Oh iya, golek ana wisang jiwa. Golek Aku ana golek wisang jiwa. Golek ana.
Tunggu dhisik. Lagi sepisan iki aku ngerti karo kowe. Tenane kowe sapa? Kowe mapan ana ing kasatriyan. Sadurunge aku mangkuni. Sapa kang dadi aran? Aku Pujo. Kowe Pujo, yen pancen kowe kepengin mangerteni sapa sakjenenge aku garwane Kang Mas Wisanji. Kowe bojone Wisangjiwa. Lah kuwi sapa? Iki putraku. Uga anake Wisangjiwa. Pancen bener. Wadon apa kakung? Nek Wadon sembene gedhe tak pek bojo. Lah wong iki kok nang jabang bayi ngene kok arep mbok pek bojo. Tak gendani momong. Ora. Kowe bojone Wisangjiwa tenan. Pancen bener. Ini. Ini. Taman Sari kowe jelek-jelek. Lah ngendi? Putramu kok ora kinanten lawan Kang Mas Wisanji. ana Putra penjenengan niku dipun rebut kalih Pujo Kang Mas. dicolong kelawan Pujo. Inggih menika leres Kang. Nek pancen Pujo tenan sing lakoni, aku kang bakal Pujo. Jam 12 tet kudu teko ning papan panggung. Bener Kakang, rene-rene Kakang. Kakang Pujo sampeyan kok ya basis kaya ngene. Loh, nanging kok ya jentek manis kok prudol Kakang. Wis, aku matur nuwun karo kowe. Matur nuwun. Wisangjiwa saiki wis ketemu. Endi wong e Kakang? Loro atiku. Oh endi Kakang? Iki Kartika Sari. Loh, nek ngono kuwi sing prawoso karo aku lho. Ah? Sik, lho kok teko ngandhake nek aku sing mrawoso. Lho aku tumindak cedhak lawan kowe wae. Ora usah dadak selak. Nek kowe iki pancene nglakoni kaya ngono kowe iki sing tumindak sing prawoso karo aku malah kowe iki dadak selak. Nek kaya ngene iki jeneng kowe iki ngilangi apa sing dadi pandhakwaku kelawan sing pari kudune ngamuk iki aku mergo apa? Bojomu Pujo wis wani njaluk ananing putraku saka gendongane garwa. Sik, saiki ngene Kakang. Pawongan sing rawoso karo aku iku to tak kowe tetenger. Jentik manis iki tak deket
nganti putul. Nek kono sing mrawusa klawan kowe pawongane jendhek manis butuh. Lah iki delengen. Tunggu. Jangkep Kakang. Lah siji. Jangkep Kakang. Lah kok jangkep Kartikosari? Kakang, Kakang Pujo, enteni aku Kakang. Lho sampean kok yo ninggal aku. Sampean iki bar konggo. Ninggal aku. Ya iya. Ketemu pirang perkara. Lho sampean bar turu karo aku jam 12. Ya iya lho kita. Takon ning nggonku. Iki ngerti kadange kok. Kok malah dadak Nuwun sewu Kang Mas. Kula niki Kang Mas apa? banget tresnane kula kaliyan. Takoni kok mal. Kowe lagi wae cedhak lawan pawongan sing bagus rupane lho kok malah kowe iki koyo wong edian. Nggih to, lha wong pun Apa kowe iki ngerti sapa pawongan iki? niki Kakang Pujo. Pujo iki ora liya mungsuh bebuyutanku. Lho kok gampang temen kowe iki cedhak. Saya-saya kowe iki goleki kelawan Pujo. Nggih mergi. Jalaran iki apa? Niki kula bakdo tilem mawar karo Kakang Pujo ning bagus-bagus kok nggih sayang. Sayange iki kok ya drijine putul niku lho. Hah? Wong bagus kok drijine putul. Yen kaya ngono kowe wis nglakoni Ngakoni nggih turu wawor karo Kakang Pujo. kelawan Pujo. Nek ngono cetha aja. Jebul kowe iki yo ngragas. Lu wis duweni bojo. Lah nyatane kadangku mbok cedhaki saya-saya wis bisa kumpul tan bedane kaya bojoan kae. Dadi kowe wis dijemeni. Dikane ndi? Dikane jek manismu. Wae wong aku ngerti tak kabeh tak grayani. Kok los-los dijine ana sing putul. Deleng. siji-siji. Deleng. Tangane deleng. Tanganku jangkep jare driji. Jangkep. Oh, nek Lah wong ngono. bojoku iki drijine Nek ngono jangkep ya. kok malah Nek dadak ngono kowe kudu iki. Pujo sing tumindak. Dua. Wis ngene wae. Kanggo goleki sapa pawongan sing wis wani mrawusa kelawan bojomu lan kadangku. Ning papan kene aku minangka putra bupati ana ing Selo Matangkep nganak Ki Gripatemboyo. Sapa wae sing gelem sowan ana ing Selo Matangkep, saya duweni titikan drijine putung bakal entuk emas gedene sak gepeng. Yo. Aku sing legone. Lho. Bareng pati. Iki mau ana sayembara apa, Jo? Sing drijine putul Bakal kuwi entuk arep ganjaran. diganjar Masak emas sak kepeng. tungkalan. Kira-kira ana tunggale nek. Ono lho. Mosek Ana embuhe apa ora? bareng pati. Lho kowe iki ra ketangkepi wae. Iya. Ya punggahane praja. Lho kok kowe cedhak ning papan kene ketone apa kowe pengen mupu patembayan? Upamane drijiku tak ketok esek ngono pi. Lho ora bisa. Ora bisa. Sapa sing jendhek manise brutul diganjar meh emas sak lepek Ya. karo kadangmu iki. Ya nek pancen ana pawongan sing duweni titikan kuwi bakal tak dhauke. Apa iki, Jo? Lho, Lho, ning Wong lanang ngene iki nek ora dibili ra Iya. Kowe kabeh. iki aja ngluputke aku. Aku ngerti bojomu Kartikosari gone semedi semaput ora nganggo klambi, ora nganggo kathok, udo mblodor. Sapa wonge sapa kok ora kepengin, Jo. Dadi bojoku sing demeni kowe. Iya. Kowe nek ngono ngerti iki mau. Aku Iya. ngerti. Kowe iki yo ngono kok, Jo. Tengok nemu gethuk sapa wonge. Lah, iya. Piye. Sing wongku demeni sing endi? Ah. Lho. Oke, nek tak kok. HP mbok kapak iki, Jo. Iku nimbale aku. Ngene ya, Jo. Wis cetha kabeh kuwi saka tumindake Warning Pati. Yai, sautara lebokno pakujaran. Kartikosari sisan gawe. Ayo, derekke kawan. kados ngaten nggih Kartikosari. sumangga. Jo. Wis cetha kabeh kuwi saka tumindake Warning Pati. Ya sing gedhe pangapuramu ya, Jo.
rikala semono mung aku nuruti keberanange atiku. Rikalane aku tandingan lawan kowe, aku mung duweni pangigit-igit bisa ngalahke kelawan kowe sak kemah aku ngganggu gawe kelawan bojomu. Kados katon. Pisang jiwa kaya-kaya lakon iki wis ana kerampungan. Wis sumilak padang tetrawangan sing gawe kisuwing negara ana jero mata. Mula Anjak iki kok gedhek ae. Mula lakon iki wis katon sumilak padang barengi gagat rahina jumuduling Sang Bagasurya saka sisih wetan. Ayo padha bareng-bareng ngiras pantes gembul bujana Mandrawina. Njaluk pamit marang Bapak ingkang kagungan kersa, ya. Oh, didongake sakwise nimbali pagelaran mustika budaya ayo didongake. Sing ala ayo dipendhem ana ing bumine Pangapura, sing becik ayo padha dilestarekake. Cek ben nuwuhake katentreman karahajang. Lumeber Bapak Ibu ingkang hamengku gati. Amin, amin, amin. Sakwise nanggap ketoprak mustika budaya, rezekine mubra-mubru, ora lokak malah kebak. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Diparing kebagas warasan. Ayo padha njaluk pamit sugeng kondur. Pawiyaten paripurna.